Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi an'amana bi ni'matil imani wal islam wa amarona bil ittihadi wa silatil arham. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah al-malikul allam wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh khairul anam. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ila yaumil qiyam. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli waj'al li waziran min ahli. Rabbana iftah bainana wa baina qaumina bil haqqi wa anta khairul fatihin. Amma ba'du. Jinabal kurama, para alim, para kiai, bunyai, masyayikh, asatid, para sesepuh dan bini sepuh yang dimuliakan, pejabat pemerintah dalam semua tingkatannya, forum komunikasi pimpinan kecamatan yang mewakili Pak Kapolsek bersama para anggota yang mewakili Pandan Ramil, berikut para anggota, kepala desa, para perangkat desa, BPD, LBMD, Babinsa, Babin Kamtibmas, dan tokoh-tokoh masyarakat yang kita hormati, rekan-rekan panitia bersama sahabat-sahabat Banser yang kita banggakan, yang kita cintai, ibu, bapak, adik-adik, para jamaah, silaturrahim yang kita laksanakan malam hari ini mudah-mudahan membawa barokah. Janjine Kanjeng Nabi dan itu pasti benar. Tiang niku yen sregep silaturrahim ditambahi ganjarane, ditambahi sedulure, ditambahi rizkine, ditambahi umure. Silaturrahim berasal dari dua kata, silah dan rohim. Silah niku maknane nyambung, ketemu langsung. Berarti nek ketemune gak langsung lewat HP, dunia maya, media sosial, niku berarti mboten silah. Rohim niku maknane sanak, sedulur. Berarti nek silaturrahim ketemu langsung, nyambung, sanak, nepung, sedulur. Ar-Rahim niku dipundhutke saking asmane Gusti Allah. Mula wong sing nyambung rahim, nyambung sedulur, nyambung sanak, sambung kalih Gusti Allah. Allah sing kagungan jagat, sing ngatur urip. Lah wong niku nek iso nyambung nang Allah mesti kepenak, mesti mulya uripe. Mbah ra dikatekke kok. Lah nek mutus rahim, medhot sedulur, medhot sanak, berarti putus hubungan kalih Gusti, pedhot kalih Allah. Mang bayangke, lah wong kok pedhot karo sing ngatur urip, karo sing duwe jagat, mesti rekoso, mesti sangsara uripe. Mila wau kula ngaturke wasiate Kanjeng Nabi kek kula panjenengan ken ngatah-ngatahke leh silaturahim. Allahumma sholli ala Muhammad. Ditambahi umure.
Tambah umur itu bisa bermakna hakiki, memang umurnya ditambah. Orang yang rajin silaturahim, katahlah nyambung seduluran. Seduluran bukan hanya karena ikatan darah, tapi seduluran mergo seakidah, seduluran mergo sedaerah, seduluran mergo setanah air, seduluran mergo sesama makhluk Gusti Allah. Iso ditambah hakiki. Umpami kok wonge niku janjane ditakdir mati umur 60 tahun, ning mergo wonge sregep lah silaturahim, takdir mati 60 tahun niku dibusek kalih Gusti Allah, diganti takdir mati 70 tahun apa 75 tahun. Niku maknane ditambahi secara hakiki atau ditambahi secara majazi. Umure panggah mati 60 tahun, ning sing tambah barokahe, manfaate, nilai ibadahe, nilai kesaenane. Alhamdulillah. Lajeng ditambah rezekine. Bisa bermakna hakiki, memang rezekine ditambah secara nominal dan jumlah langkung kathah. Bisa rizkine panggah semono iku sesuai ketetapan, tapi sing tambah niku manfaate maslahae keberkahane. Paling boten tiyang nek sregep silaturahim niku rezekine didamel lancar. Soale Bapak Ibu, rezeki niku ana sing gampang, ana sing angel, ana sing lancar, ana sing seret. Niki dipirengke mboten to? Jadi rezeki kuwi ana sing dalane gampang tur lancar, ana sing dalane angel tur seret. Padha-padha rezeki, ana sing gampang, trimo ngomong sak jam ngono hasilnya wis ketok. Ngalang-alangi ngedos 3 wulan. Ana sing angel dalane, petentengan pekungkungan ra karo-karuan, lagi entuk rezeki. Ngoten maksudnya. Jadi sampean aja salah memahami lho nggih. Rezeki lancar kuwi ora kok terus duwite akeh, donyane syarat-arat nganti iso tuku bale desa. Iso tuku bledek. Mboten. Tekane kuwi gampang, dalane niku gampang, lancar. Padha-padha duit 100.000 niku ana sing entuke gampang, ana sing entuke angel, ana sing lancar, ana sing seret. Padahal padha 100.000-ne. Ana sing mung trima ditarik sithik, srit ngono kuwi wis kena. Ana sing dibuwetot niku angele ra karuan. Tarik ora kena, tarik ora kena, gayetno cetok nembe kena. Padha karo Bapak Ibu jenengan bedol telo niku lho. Kan ora mesti to, telo niku ana sing bedolane gampang. Dibatek prul metune sak lengen-lengen. Ana sing bedolane alote ram. Batek nganti ndegek-ndegek mendeng-mendeng melet-melet. Ora kena, ngundang koncone papat ijak mbatek bareng geblak kabeh, geradak katut sak lemah-lemahe mengoyo tok ora ono isine. Ya tunggale ibu-ibu mbabarno niku lho. Kan ora mesti to Bu. Kadang bayine gedhi ram. Bobote 12 kilo 4 on. Sapa ngomong dane dalane? Kok mbayangke tekan kono to. Gawe contoh ya mesti isan digietke kaya. Ning metune gampang, plunyu wis lair. Wong ibune trima watuk, bayine mencolot dhewe. Ana sing bayine cilik ming 6 on. Tapi ibune leh nglairke nganti meluntir-meluntir. Ngosek-ngosek ra karuan, ngelarani 3 dina 3 bengi. Bareng metu wireng cilik jemburis pisan. Kelotak ngono. Terus barokah silaturahim niku gampangke amale diterima Gusti Allah, ibadahe ditampi Allah, dongane dikabulke lan diijabahi Allah, ten akhirat gampang nampi syafaate Rasulullah. Bu nek mutus silaturahim angel mlebu swarga. Wong Kanjeng Nabi ndawuhke la yadkhulul jannah qati'ur rahimin.
Ora bakal iso mlebu swarga wong sing mutus seduluran medhot sana. Yen nyambung seduluran nepung sana niku gampangke, ibadahe ditampi, dungane disembadani, ten akhirat disyafaati Kanjeng Nabi. Allahumma sholli ala Muhammad. Ibu bapak jamaah rahimakumullah, ngemutake melih ana wong telu niki ibadahe ngapik kaya ngapa, amal soleh sae kados napa kemawon mboten kinten ditampi dening Allah. Leh ndonga ngguguk-ngguguk nganti nangis-nangis mboten ngira disembadani dening Gusti Allah. Bahkan ten akhirat mboten saged nampi syafaate Rasulullah. Janjane arep disyafaati karo Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi maringi ning tiyange mboten saged nampi. Wong telu niki kula aturke kersane dipun hindari, pun ngantos kula jenengan kagolong jumlahe wong telu niki. Paham? Astagfirullahaladzim. Mungkin niki ayu-ayu kok oon ya. Sapa wae nomor 1 aqul waliden, anak yang durhaka kepada kedua orang tua. Ibadahe apik kaya apa? Salate khusyuk khudu. Ngelafatkan niat usyad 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 leh takbir medeni wong Allahu Akbar. Sujud suwi, sekali sujud bathuk mentol 3, sujud pindho mentol 6, dadi rampung salate gak rupa-rupa rai. Poso bendino, sedekah nyah-nyoh, zakat ora mekakat, maca Quran sak dalan-dalan wiritan turut ratan, haji wis saben taun budal, berangkat umroh seminggu ping 5, iso omahe Mekah kok. Tapi dia menyakiti orang tua, zalim sama orang tua, nggak mau hormat, takdim dan memuliakan orang tua, menentang orang tua, menyengsarakan orang tua. Dia hidup enak, berkecukupan, padahal orang tuanya menderita, dia mentala, mentolo kuwi lho. Ngalah wis kadung. Anak ngono kuwi ibadahe ra ngira diterima Allah. Walaupun pintere sundul terop, saking pintere sampai iso ngraji entut, ngraji angin ini saya penak iki ngraji entut tok, ora bakal diterima Allah. Donga mboten kira disembadani Allah, ten akhirat ora bakal iso nampi syafaat Rasulullah. Ini wajar ya? Wajar, soalnya mboten enten tiyang sepuh, mboten wonten anak, leres. Jadi leono anak kok nganti geger karo wong tua, tukaran karo wong tua, ribut karo wong tua, diapa-apake sing salah anak. Walaupun secara zahiriyah wong tuane salah. Soalnya hubungan orang tua dengan anak, hubungan anak kepada orang tua itu undang-undangnya cuma ada 2 pasal. Pasal 1, orang tua tidak pernah bersalah. Pasal 2, apabila orang tua bersalah, kembali ke pasal 1. Halo, halo, lumrah ora ana wong tua, ora ana anak. Duka lek mriki enten wong sing tanpa wong tua, orang-orang bejudus teko lemah, apa meletek teko watu. Mula saklawase anak ora bakal iso bales budi nyang wong tua, nggak akan mungkin bisa menjalas jasa orang tua. Kenapa? Soalnya wong tua tahu gembol anak, anak ora tahu gembol wong tuane. Wong tua tahu ngeden ngetokke anak, anak ora tahu ngeden ngetokke wong tua. Wong tua leh ngeramut anakku suwi ge ikhlas, anak ngeramut wong tua ki meng sedelok ge ora ikhlas. Wong tuane loro ya anak sak duluran iso rebut gegeran kok. Ya kowe sing ngramut emak, wong kowe sing bagiane paling akeh kok. Wonten mboten sing ngoten niku? Wonten, kula ngerti wonge teko kok. Pokoke wonge kudungan.
Kudunge piye? Ireng kudunge. Halo. Halo. Ya Allah. Wong tua ngramut anake ora ana kok njaluk imbalan. Le, kowe saiki wis dadi polisi. Ibu ngramut kowe 20 tahun. Nyekolahke, wis saiki ijoli sedina 50.000. Ora ana. Hoi. Wong tua ngrumat anak kowe sing dienteni uripe anak. Lah nek anak ngrumat wong tua iki mek karo ngenteni matine. Orang tua merawat anak itu yang ditunggu kehidupannya, tapi kalau anak merawat orang tua itu sambil menunggu kematiannya. Kadang-kadang ane loro, ya Allah leh ndonga, ya Allah Gusti lek panjenengan paringi saras enggal disaraske, lek panjenengan pundhut nggih nanti pundhut. Ngene cara Jawane, ya Allah aja suwe-suwe nang game lah ngono to. Wong tua iki gelem genteni sengsarane anak, genteni lorone anak. Ning anak ora ngira gelem genteni lorone wong tua. Wong tua ki duwe anak ki awake panas. Suwengi ora turu leh nunggoni nggih mboten Bu? Ki nangis-nangis ten Allah, ya Allah Gusti, kula mawon sing genteni sakite anak kula, sing penting anak kula saras. Ya saiki nek anak ra ngira, jajal sampean misalnya duwe bapak wis pikun, sampean gelem genteni pikune. Ya Allah Gusti, kula mawon sing pikun, bapak kula nang saras ngono. Wong tuwa ki duwe anak kok irunge pilek buntu, gak iso ambekan, perkara bek umbel, diapake? Disedot, dicucup. Ayo sampean Bu jajal, bapak sampean umbele meler, bapak rene tak dilatane ngono. Lah wong tua kuwi sapa wae? Satu, abul jasad, wong tua kandung sing ngramut jasmani. Dua, abur ruh, guru, kiyaine, bunyaine sing ngramut rohani. Telu, sing maringi bojo, tegese mara tuwa. Mula mara tuwa ya kudu takdim hormat bekti nyang wong tuwa. Mriki enten mantu lho kudu apik karo mara tuwa. Wonten mboten mantu sing jothak, gak rukun, gak wawuh elek karo mara tuwa. Wonten mboten? Jenenge sapa? Kadang omahe lopet dempet karo mara tuwa. Ngono nang ora rukun kok. Ya Allah, ya Allah. Kok pasar tuku anggur merah nu mara tuane ya ora diparingi. Ki anake lek mangan telap ketok mbae. Nduk, kok mangan anggur merah, Nduk? Iya, Mbah, enak kok. Entuk tekan ndi, Nduk? Buke kok pasar to, Mbah, tuku anggur merah. Akeh, Nduk. Akeh, Mbah, tapi dilebokno kulkas. Ya Allah. Wes kuwi wae. Iya ya. Bu. Bu. Mara tuwa iki hukume ya padha karo wong tuwa, wajib dimulyakno. Apa maneh ibu-ibu kudu ngalah karo mara tuwa. Tapi ibu-ibu niku mboten purun. Malah banyak istri yang menghalangi suami untuk berbakti kepada orang tuanya sendiri. Padahal suami itu haknya orang tua, bukan haknya istri. Artinya suami harus lebih memprioritaskan orang tuanya daripada istrinya. Podo pentingnya, istri penting, wong tua penting. Ning bagi suami luwih penting wong tua daripada istri. Beda dengan istri. Kalau istri itu haknya suami, bukan haknya orang tua. Karena waktu nikah sudah diserahkan oleh orang tuanya kepada suami. Maka istri harus lebih mementingkan suami daripada orang tuanya.
Lah sekarang banyak istri-istri yang tidak rela suaminya berbakti dan mementingkan orang tuanya. Sing lanang maringi duit ibuke ngono diurus. Mbok kei pira makmu mau mbok kei pira? Mbok kei pira? Wis, wehno makmu kabeh kono ngusungi rono kabeh. Gorono kabeh, wis klambimu nanti usungi rono, sarungmu, bantalmu, engko bengi nang kelon karo makmu kono. Ibu, maaf. Perempuan-perempuan solihah, calon-calon bidadari surga, itu adalah yang merelakan suaminya berbakti kepada orang tuanya. Ikhlas dan rela. Suaminya lebih mementingkan orang tuanya daripada istrinya. Ikhlas Bu nggih? Ikhlas Bu nggih? Iki desane apa to iki? Nguren. Wong nguren wong ketandan ikhlas nggih? Dados misalnya bapak niku lho Bu, bojo sampean ndek duit 10 juta. Sampean sebagai istri diparingi 3 juta, terus sing 7 juta diparingke ibune. Ikhlas nggih? Sing 7 juta diparingke ibu mertua sampean, sampean diparingi 3 juta. Ikhlas nggih? Yo ngono kuwi sing marake angel mlebu swarga. Kudu ikhlas, suami lebih mementingkan orang tua daripada istri. Bu, umpama bojo sampean ki lho ndek duit 1 juta, sampean sebagai istri diparingi 300.000, nah sing 700.000 diparingke ibu mertua sampean. Ikhlas mboten? Sapa ngomong tak jotos? Tamane ora ikhlas yo angel mlebune swarga. Jadi wong wedok sing apik kuwi ngono, yen diparingi duit, kale bapake ngomong, "Pak, aku kok sampean paringi duit ngene iki buke sampean paringi apa ora? Lek buke sampean paringi aku ya gelem nampani duit iki. Lah nek buke gak sampean paringi, aku mau nampani, Pak." Ngoten nggih? Pret. Sampean kok ditukokke gelang ya ngono. Ya, aku sampean tukokke gelang ngene iki buke sampean tukokke apa ora? Aku gelem nganggo ya, tapi ya gelange buke sampean tukokno luwih gedhe. Lek gak ngono ora gelang-gelangan ya wis. Ngoten nggih? Iki ra trimo pret ya, pret. Sampeyan kok mau arep dijak umroh karo bapake. Sampeyan yo kudu matur, "Ya, aku sampeyan jak umroh niki, ibu sampeyan jak ora? Nek karo ibu aku ya gelem ya, nek gak karo ibu aku mau. Lah nek duwe ngepas ya padha-padha, sampeyan karo ibu ae, aku gak usah. Penting ibu yang timbang aku. Ibu sing ngerumat sampeyan mulai cilik rekosone ra karuan. Aku ketemu sampeyan iki sampeyan wis siap pakai kok." Ngoten nggih? Pret. Bapak sampean lek di bojo model kaya ngono kuwi bejo-bejone wong lanang, Pak. Wanita seperti itu, istri seperti itu yang memuliakan dan membahagiakan sampeyan dunia akhirat. Sampeyan lek di bojo model ngono kuwi, Pak, aku pesen rumat sing apik. Saestu wong wedok kaya ngono kuwi, Pak, pokoke urung mati, estu aja dikubur dhisik. Yang kedua siapa? Yang ibadahnya nggak akan diterima Allah, doanya nggak akan diijabah Allah, dan di akhirat nggak bisa menerima syafaat. Para istri yang suka melukai perasaan suami, menyakiti hati suami, membebani suami di luar batas kemampuan. Padahal suaminya bener. Aku gak bahas suami salah, nyapo kok bahas suami salah. Jadi istri yang suka menyakiti hati suami, melukai perasaan suami, membebani suami di luar batas kemampuannya, ibadahnya ra ngira diterima ya Allah. Dungo kaya apa gak ngira disembadani. Sukno akhirat gak iso nampa syafaat. Malah Kanjeng Nabi cerita, sukno akhirat iki ana wong wedok, gak rupa wong, gak bentuk wong. Ndase kuwi ndas celeng. Ya ndas ngono ae kok. Nang awake kuwi khimar, dadi ndase celeng, awake jaran.
Sapa kuwi? Ya istri yang suka melukai perasaan suami, menyakiti hati suami. Wong lanang seneng cocok. Cocok. Wis ora usah nuturi. Nyang omah kok bojo rewel ora krungu pengajian kae. Cocok, ora rugi ngundang larang-larang. Ya pengen murah ya aja ngundang aku, ya ketua RT-mu dhewe iki kon ceramah. Ya ana ukurane dhewe-dhewe kok. Ya ngerti to nek rupa ku ya nggawa rega. Allahumma sholli ala Muhammad. Sapa ngomong GR? GR kok mbok tunggu nikit bar magrib. Udahlah, jujur ngaku aja kalau kamu sayang aku. Aku ngerti kok. Makasih. Halo. Halo. Sing wong wedok mesti nesu gak seneng. Kiai tepak telek. Ngapunten, ngapunten. Nah saiki gantian. Yo biar fair. Para suami, wong lanang-lanang rungokke. Suami-suami yang suka melukai perasaan istri, menyakiti hati istri, maka akibatnya aku urung tahu krungu keterangannya. Yuk gak tak sampai ke wong urung tahu krungu. Enggak lek tak sampai ke malah salah kabeh. Wis sakmono ae. Nek wong wedok ora perlu ngerti dalil-dalil ngono kuwi. Gawat. Wong wedok ora ngerti dalil wong lanang kalah. Pemane wong wedok ngerti dalil. Sing lanang nyonyor. Mulane bro, kowe nek urung rabi, sok tak pesene golek bojo golek wong wedok sing oon-oon ae ya. Gampang dihapusi. Wong wedok iki masyaallah ya teliti yo jelimet. Tapak gak ngono ora ndek dhuwit niku ya sak klambi, sak celana, dompet, ngantek kopiah lho dioperasi. Siapa ngomong pengalaman pribadi? Sorry istri aku nggak kayak gitu. Sing nomor telu, wong sing mutus silaturahim walaupun ibadah wapik tolak ambil Allah. Yamkutullah qati'a rahimin walau mata jawfal Ka'bah. Allah melaknat orang yang mutus silaturahim, medot seduluran, walaupun wong mau mati newi nembe ibadah nang jerone Ka'bah. Masya Allah. Mulane kula sampean wong Jawa ya aja nganti ninggal Jawane, nggih. Nggih. Kadang-kadang melalui filosofi tembang kita diingatkan. Itu karyane para wali yang penuh filosofi agami. Soale nek langsung diduki ayat Quran tuki hadis urung iso nampa. Wong nguren, wong ketandan iki kan urung iso nampa. Soale IQ-ne kan rendah-rendah. Lho ngono kuwi nek diomongi. Nek langsung dituki qala ta'ala qala sallallahu alaihi wasallam ora mudeng. Wong urung seneng ngaji mbiyen, urung kenal agama mbiyen. Mula ya diajari agama melalui senengane apa? Senengane budaya ya masukkan agama melalui kultur budaya. Senengane kesenian sisipkan agama, filosofi islami lewat media kesenian. Nah ini cerdas e. Jadi gambarannya ana wong kok umpama ora doyan duren, kuwi aja disuguhi rupa duren, dipaksa-paksa dilotek-lotekke, nesu wonge, iso raimu diasap kulit duren. Piye carane supaya duren dikonsumsi? Ah, termasuk ngono kuwi. Aja diparingi wujud duren, wong mambu enek kok. Diolah dalam bentuk lain, ditambahi bahan ya tepung ya telur apa kono gawe roti, paringi kandungan duren sithik wae dhisik.
Suguhke roti rasa duren. Engko nek wis mulai doyan, tambahi kandungan durene. Doyan meleh, tambahi meleh kandungan durene. Engko suwe-suwe rak doyan duren. Kathah ngoten niku. Wong kula nggadah kanca sing biasane kula jak nek kula ten luar Jawa. Ngoten niku awale mambu duren tok mumet-mumet ndase. Aku tak lokke, akhirnya belajar sithik-sithik, saiki gamese ra karuan. Halo. Lah nek bocah cilik kok senengane es, yo gawe es krim rasa duren. Nah, asale ora doyan iso maleh doyan. Paham? Nek langsung dituki rupa ngaji, rupa ayat suci, rupa hadis Nabi, ora doyan kok sean. Aja. Lho, ayat suci, hadis Nabi, ajaran agami wi diolah, dikemas dalam bentuk lain, suguhke, engko ora doyan. Kok nek wis doyan baru disuguhi. Ngoten lho, paham ngoten? Paham nggih? Iki hebate. Mula para wali niku nganti yasa tembang, ana tembang lir-lir, ana gundul-gundul. Ayo toh gundul-gundul. Ana cublek-cublek. Ana sluku-sluku. Ana turi-turi. Ngono kuwi filosofi agami perlu ditanamkan kembali ke anak-anak kita. Nah, anakmu terima mbok rungoni lagu bojo galak, tali kotang, tali sempak, tali katok. Kula dadine yang jepluk-jepluk uteke ngono kuwi anakmu. Mbok lagu kuwi aja mbok anggap sepele, kadang membentuk karakter. Makanya kula ya seneng ngritik. Kadang ada nyanyian itu yang enggak mendidik, artinya ini orang genah. Bocah TK diulangi nyanyi serong ke kiri, serong ke kanan, tralalalalalalala. Wong sik cilik diulangi serong. Padahal pendidikan dasar kudu ihdinas shirotol mustaqim, tunjukkan jalan yang lurus. Niki kok diulangi serong ke kiri, serong ke kanan, gedene dadi pelakor anak. Uripe ora gelem lurus serong. Kadang diulangi kurang ajar yang wong tua. Kaya lagu kae, ayo tirokke Bu, sing nirokke tak dongake rezekine lancar. Minimal gampang leh golek utangan. Ora nirokke mbuh ora tanggung jawab aku. Kaya lagu iki lho, ayo nyaut. Pada hari Minggu naik delman istimewa. Ora ini bapake kok dilunggui. Ya bocah kurang ajar toh. Dadine yang lama ngelunjak terunjangan ngono kuwi. Nek duduk di delman ini kan di depan toh Bu. Niki kok di muka jajal. Pada hari Minggu kuturut ayah ke kota. Naik delman istimewa aku duduk di muka. Berarti mukanya ayah diduduki. Jan ora duwe tata krama. Kadang anake dididik atine kotor, medhit pisan. Lagu iki lho, balonku ada rupa-rupa hijau kuning merah muda meletus balon hatiku. Balon meletus kok hati kacau toh. Tuku meneh piro regane balon. Akhirnya atine anakmu gampang kacau gara-gara balon meletus, atine kacau, gagal panen, atine kacau, dagang rugi, atine kacau, dicelatu bojo, atine kacau, geger karo tonggo titik, atine kacau. Sabit qalbi ala dinik, tetapkan hatiku kokoh teguh pada agamamu. Harusnya begitu. Lagi kok gampang kacau. Balonku tinggal, ku pegang, mediteram. Balonnya kok dipegang erat-erat untuk ngudulanan kancane itu, nggak ada semangat untuk berbagi. Akhirnya anakmu medit. Ini wong ngamen gawa gitar wis sopan-sopan nang ngarepe omah lagi diunekke jreng prei. Rasa guyu kelakuanmu yang ngono kuwi kok. Mbok beri kesempatan untuk unjuk kebolehan. Masalah kayak permisi, jreng, prei. Akhirnya membalik cengkelak kluyur kaya maling kuyuan. Kok mentolo, ora usah guyu. Halo. Nek gak ngono diulangi menghayal, diulangi ngelamun. Lagu iki anak itu ajari yang realistis, yang rasional, sing logis masuk akal. Aja dadi tukang hayal. Bintang kecil
amat banyak aku ingin mustahil. Sopo iso terbang dan menari bisa Gatot Kaca lho ora iso. Iku kan menghayal toh. Lah anakmu akhirnya jadi tukang lamun, tukang hayal. Uripe meng andaikan seandainya misalnya jikalau seumpama kon nglakoni dhewe ra iso. Wong menghayal, andaikan aku jadi Anwar Zahid. Wong ngene iki sing wedoke akeh sing menghayal kok. Dan ya aku dadi bojone wong kuwi ngono. Sampean barokah, aku musibah. Ngapunten. Hoi. Kadang anak cilik wis diulangi ngapusi. Gedene yang tukang ngapus-apus ngono kuwi. Iki rata lho, anak sek bayi dipangku ibune dinyanyekke. Yuk bareng, pok ame ame. Terus siang kalau ngapusi. Ndi bayi iki ya siang ya mimik susu, malam ya mimik susu. Nek siang makan nasi, kalau malam mimik susu kuwi dudu bayi, bapake kuwi. Bayi gerang. Malah ana lagu ki pelecehan, matahari terbenam terus terdengar suaranya terus piye iki gak tepak iki nggih. Matahari terbenam, hari mulai malam. Saman meneng, aku sing nyanyi, rungokke. Aku tak suduhke di mana penyimpangannya. Matahari terbenam, hari mulai malam. Malah dirasani suarane enak ram jere. Gak enak ya ora gak laris ya. Matahari terbenam, ghurubus syamsi, hari mulai malam. Iki wayahe maghrib. Harusnya yang terdengar suaranya azan. Lagi kok terdengar burung hantu. Wong azan dipadake burung hantu ya kurang ajar kok. Yang terdengar suaranya wong azan. Suaranya merdu. Burung hantu kok suaranya merdu mulai kapan? Jenenge wae burung gegirisi medeni. Lah kok suaranya merdu. Wong edan iki lho ngerti nek burung hantu ki medeni. Sing merdu suara azan. Lah wonge kok dipadake burung hantu. Kathek azane ngene pisan kok. Kuwi azan model ngendi? Mbok sak jagat iki jenenge azan ya kawitane Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kaya azan ning daerah kula Bojonegoro. Ya Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Bojonegoro. Lho kan nek model Jakarta yo beda lagune tapi tetep Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Arabik Timur Tengah. Allahu Akbar mung beda lagune. Tapi ya apa enggak Allahu Akbar? Allahu Akbar. Mbok kene ketane ya Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Sing azan kuwi, sing qomat kuwi, sing imami kuwi, gek golek jamaah, golek penumpangi pujian. Melas bakana Allah Allahil ngadim. Ora usah guyu masjidmu yang ngono kuwi. Mulane, hoi. Ana tembang sing ketoke tembang dolanan, tapi penuh filosofi. Kaya lagu kae. Dayoe teko, klosone bedah,
jatahe mambu, pakakno asu. Asune mati, buang nyang kali, kaline banjir, asune gentir. Ya meng mbok anggap tembang dolanan, tapi ternyata itu manajemen konflik. Manajemen konflik. Manajemen konflik piye? Likulli su'alin jawabun. Setiap soal ada jawabannya, setiap problem ada solusinya, setiap masalah ada jalan keluarnya. Angger terusane ono, terusane ono, terusane ono. Orang irontek kok kuwi. Oh sak pira akeh masalah saya tetep akeh jalan keluare, akeh jawabane. Sebanyak apapun kesulitan masih lebih banyak kemudahan kok. Satu masalah bisa 1000 solusi. Mulane nek ayat Qur'ane fa inna ma'al usri yusron, inna ma'al usri yusron. Maka sungguh bersama kesulitan ada kemudahan. Sungguh bersama kesulitan ada kemudahan. Al usri kesulitan pakai makrifat. Yusron kemudahan pakai nakiro. Artinya nek kesulitane satu khusus, kemudahane umum, oke. Mbok paham mbok enggak pokoknya. Halo. Halo. Ngono kono sing ngelokke. Lagu apa kuwi? Kuno, desa. Kuno piye? Desa piye? Wong saiki sing jarene modern-modern ya do tiru. KTP modern ya diarani KTP. Win tiru dayoe teko. Mbok perbankan yang modern ya banking. Tulisan modern mail, email. Kartu tol lho jenenge tol. Lho ki nek diurut filosofine, jajali sampean. Dayoe teko, ana masalah to? Duwe problem to? Duwe dayo. Mbah ra dirungokno malah gatekno bakul kerupuk. Kuwi ya nyapa kowe melipir-melipirno kono. Dilanjut mboten niki? Dayoe teko, berarti duwe masalah, kedayoan, duwe tamu. Jawabannya piye? Jalan keluarnya piye? Solusine piye? Apa yang harus dilakukan lek dayoe teko? Beberno kloso. Maksudnya piye? Ramuten sing apik, hormaten tamu kuwi. Dikongkon beberke kloso niki simbol sambutan sing apik, mulyake tamu. Mbok pikir ngene iki ora ana dalile. Mangkana yu'minu billahi wal yaumil akhir fal yukrim dhaifahu. Sapa wong sing iman yang Allah, iman yang dina akhir, mulyake tamu. Sapa wae tamune dimulyake, walaupun tamune kuwi arep nagih hutang. Malah tinggal ndelik. Woi. Diteruske mboten? Lah, tamu iki teko nggawa rahmat. Mulih dosa-dosane di ngapura. Mulane wong niku nek kathah tamune, kathah rahmate sing ditampi. Para kiai niku rata-rata rak kathah tamune. Kathah untuk rahmat, mula uripe penak, duit nyekel, omah apik. Bojo oke. Nyambut gaene ora rekoso. Ngerti kowe? Tau weruh ana kiai kok nyuluh kodhok golek bekecot ngono. Ini nguripe kok penak. Ya soalé nek gak namu ya ditamoni. Silaturahim mau nglancarke rezeki. Kaya ngeten niki, kula silaturahim ra padha karo silaturahim nang gone wong pira wae. Kula padha karo silaturahim nang gone wong semene akeh, tak silaturahimi tak doleni siji-siji. Mula ya pantes nek hasilnya akeh. Lho pokoke lek duwe dayoh, dayohe teko, lek duwe tamu dikongkon mulyake. Nek wong Jawa kae piye? Gupuh, pekewuh, lungguh, suguh.
Gak kadang tamune dinjiarke ae. Padahal nang balik ana lemari bupet gedhe banget. Mari kaca isine piring kosong, mangkok kosong, gelas kosong, cangkir kosong. Tamune 2 jam mendelik gak disuguhi apa-apa. Woi. Nah, bareng dibeberne kloso lah kok klosone bedah. Masalah neh to iki. Solusine piye? Tambalen jadah. Artine saapi-api weleh mulyake tamu, leh nyambut tamu ki aja nganti klosone bedah. Duwe ilmu jadah yo nggo nambal. Tambalen artine kekurangan-kekurangan iki usahake disempurnake. Lah wong jadah kok nggo nambal kloso, akhire jadahe mambu. Lah nek mambu aja pangan jadah mambu, sing mambu-mambu iki ora pangananmu. Aja dipangan, pangananmu sing halal sing apik. Mula lek jadahe mambu pakakno asu. Soale sing mambu-mambu iki dudu pangananmu, ning panganane lah nek menungso diperintah kulu minat thayyibati wa'malu sholiha. Mangano sing halal-halal, sing apik-apik, sing bagus-bagus. Wong ngamalmu sholih-sholih. Wong nek panganane halal, bagus, amale mesti soleh. Soale awake ora reget, ora kotor, ora kokean dosa. Tapi lek panganane haram, kokean dosa, reget, kotor, amale ra iso saleh. Ngapunten nggih. Woi. Wong niku nek mangane minat thayyibat, konsumsine halal sae, wak malune sholihah mesti amale saleh. Tapi nek amale ora nek panganane ora thayyibat, amale ora iso kon saleh. Kakean dosa ki abot. Awake sampeyan wae niku nek kotor, ngetimal ngono kae rasane ra abot arep nyapo-nyapo wegah, nggih mboten? Jajali ngene wis baratus celing bersih pakai make up enteng arep ngopo-ngopo. Lah nek dijak nglakoni ibadah kok abot iki tandane kakean. Nek sampeyan lek krungu azan subuh ngono ki arep mangkat yang masjid enteng napa abot? Berarti kakean. Alhamdulillah. Asune sadar. Ya aja kaget ngono kuwi mergo kakean dosa. Krungu tarhim teko masjidmu. Assalatu wassalamu alaik ya imamal mujahidin. Mesti masjidmu tarhimnya enak soalnya radio. Orang ngira kok wong langsung. Radio. Assalatu wassalamu alaik. Penak radio. Sing azan ya mau Allah. Ayo sama nek krungu ngono kuwi lho. Hoi, oke endi? Wong endi iki jenenge nguren kene iki? Sing mangkat yang masjid karo sing kelon. Berarti kakean mergo panganane mambu. Aja dipangan, sing pangan wis sing halal thayyiban, sing mambu aja pangan, soale sing mambu dudu pangananmu ning panganane. Mulane sing seneng mangan sing dudu hake ora halal kok dipangan, kuwi mestine duweke negara, hake rakyat. Lah kok diuntal dibadhok kae dudu menungso tapi mergo panganane mambu-mambu, mula akibate asune mati. Lho wong nek panganane sing mambu-mambu sing ora halal ngono kuwi, pikirane mati, akale mati, jiwane mati, atine mati. Angel lho nerangke ngene iki. Mulane larang.
Larang aku ya ora melu nyumbang. Halo. Halo. Lokal karo internasional yo beda kok yo. Mergo jadahe mambu dipangan asune mati. Wong niku nek panganane mambu-mambu sing ora halal, pikirane mati, akale mati, jiwane mati, atine mati. Lho nek wis mati, asu mati ngono kuwi masalah. Asune mati, masalah. Aja keloni. Asu mati kok mbok keloni. Ambune wae basin kok. Terus diapake? Buang nyang kali. Artine wong sing akale mati, pikirane mati, jiwane mati, atine mati, aja kancani, aja kumpuli. Kowe engko ketularan, katut mati akalmu, jiwamu, pikiranmu, atimu. Mula wong kang soleh kumpulono, nek ngene iki kamplengono. Lho iki filosofi lho iki. Asu kuwi nek mati buang nyang kali. Buangen kumpulanmu sing uteke mati, atine mati, sing urip mek cangkeme tok bengok-bengok ngene iki. Buang jauh-jauh dari kehidupanmu, buang jauh-jauh dari hatimu. Kowe engko ketularan. Lah kok ana masalah kaline banjir. Akhire asune kentir. Nyapa kok kentir? Mergo asune mati. Wong nek pikirane mati, atine mati, gampang kentir, mudah terbawa arus. Nek urip gak ngira gampang katut. Ana kali ya banyune milingetan. Iwak kuwi nek urip mesti mlaku ngulon. Krengkel melawan arus. Kuwi tandane iwak urip. Kali banyune milingetan. Lho kok iwak kentir katut ngetan, kuwi tandane batang iwake wis mati. Wong kuwi nek urip akale, urip atine gak gampang kentir, gak gampang katut, gak latah dadine. Tapi nek akale mati, atine mati, gampang kentir, mudah terbawa arus. Apalagi di zaman yang serba bebas kayak gini, gampang kena pengaruh. Ono kabar hoax dipercaya, disebarke, dadi fitnah. Halo. Bu paham bu orang ini kan? Wong asu paham kok. Mosok sing wong kok ora paham. Mergo mati mulane gampang katut, latah dadine. Arep lunga ngono ya nggih status OTW. Kuwi nek ngene-ngene iki nek sampean yo ganti aja OTW, BMW. Maksudnya bismillahi majriha wa mursaha. Ndonga. Wong Islam kok duwe ae. Ngene-ngene iki menang cangkeme tok. Mbok sekolah dikei ujian karo gurune, dikei pertanyaan, dites, dikei soal garapan ora ono sing bener. Gurune sampai nesu. Kamu itu bagaimana? Masa soal segini banyak kok nggak ada yang bener, kok salah semua? Macamnya pinter ngomong cangkeme. Jawab. Ya maaf Pak, kan kebenaran hanya milik Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau manusia kan tempatnya salah. Ini bantah. Ngomong ngeleboni angkatan laut ini ono sarate to. Dene ora klebu, protes. Kamu nggak diterima. Oh, kenapa? Oh, kamu nggak bisa berenang. Dene bantah. Setahu saya Pak, kalau angkatan laut harus bisa berenang. Setahu saya, yang diterima di angkatan udara itu kan yang nggak bisa terbang Pak. Tapi nyapa kok diterima, ayo.
Ngleboni polisi ora keterima soal untune gripes ana sing bogang. Ya mbantah, Pak nek perang ngene ora nganggo untu to Pak, wong perang ya tembak-tembakan ora cokot-cokotan. Iya iya. Lah kula sampean arep dadi wong bener, kuwi ora kok ora gampang. Mulane digawe aturan. Tujuane ben mulya. Kan iki ngene ya. Iki ana kabar ya beritane A1. Kula langsung ngangsal bocoran kabar niki langsung saking Gusti Allah. Melalui WA. WA ki wawasan Al-Qur'an, wong nguren tandan kene iki arep dimulyake kabeh, arep dilebokke swarga kabeh sing gelem. Lha ana sing mau ana pojokan panggung ngisor kene iki syarate kon dadi wong sing takwa. Diperintah ngene lakoni, dilarang ngene tinggalke. Nyapa to kok kathik nganggo dilarang ra entuk ngene, ra entuk ngene, ra entuk ngene. Jare Gusti Allah ki sayang nang menungso. Tapi kok ana sing dilarang gak entuk ngene, gak entuk ngene. Semua larangan Allah itu hakikatnya napa tujuane? Demi kebaikan manusia, demi keselamatan dan kebahagiaan manusia. Cuma kadang-kadang menungsane sing ora ngerti. Kayak nika Gusti Allah ngelarang Nabi Adam kali Ibu Hawa, wala taqraba hadhihi syajarah. Adam Hawa nyango swarga kene apa wae entuk mbok nikmati, kejaba siji, wit iki aja pareki. Apa karena pohon itu pohon yang paling bagus di surga sehingga Nabi Adam nggak boleh mendekat agar Nabi Adam tidak bisa merasakan yang paling bagus? Enggak. Ya karena memang itu yang dilarang Allah, dan itu untuk kebaikan Nabi Adam dan Ibu Hawa, untuk keselamatan dan kemuliaan Nabi Adam dan Ibu Hawa. Tapi jenenge iblis asune wis mati kok. Iblis iki panggah gak terima. Digodha Nabi Adam. Ya Adam, hal adullukum ala syajaratil khuldi wa mulkin la yabla. Hei Adam, maukah kamu aku tunjukkan pohon keabadian dan kekuasaan yang membuat kamu kekal selamanya di surga? Ngono. Iblis ki pancene wis kadung sumpah. Ya gara-gara Nabi Adam manut ngono kuwi akhirnya kan ditegur karo Gusti Allah. Wa nadahuma rabbuhuma alam anhakuma antilkuma syajarah. Adam, Hawa, bukankah aku telah melarang kalian untuk mendekati pohon itu? Iki yo gara-gara wong wedok neh kok. Nabi Adam asline kekeh asline wis gak gelem. Gak gelem wisan. Dirayu karo Ibu Hawa, "Kenek, Mas. Aku pengen apa? Kuwi aja Dek, kuwi larangane Allah. Pengen aja liyane ae. Mama aku pengen kowe. Aja kuwi larangane Allah. Aku pengen kok sathik lho sathik. Aja sithik lho sithik. Aja. Wong itu nek pengen ning ora oleh kan biasanya ngancam to. Sampeyan seneng aku apa ora? Nek ra seneng karo wane nang ngomong. Wong lanang kenek ngono les. Mbok Dek, mbok. Akhirnya dijukukno. Awake njukuk anyane wong wedok ya rontok serakah. Njukuk wae dipangan, njukuk sing gedhe-gedhe loro. Nabi Adam mutik sitok tok cilik. Langsung ditegur sama Allah. Kaget. Sing didahar karo Nabi Adam nyanggruk lagi tekan gulu. Akhirnya dadi kala menjing. Mulane angger wong lanang iki gulune mesti ana mentole. Cilik wong biyen sing didahar Nabi Adam cilik.
Lah Ibu Hawa kuwi lek dahar wis kliwat teko gulu, urung sampai tekan weteng, mandek nang dodo. Lah sing dipangan loro gek gede-gede akhirnya dadi kiwa tengen ngene iki. Oh, setan nggak putus asa. Malah rungokne to. Setan ini terus kadung sumpah. Fabima aghwaytani la aqudanna lahum siratal mustaqim. Loh, setan ini iso bahasa Arab. Ya Allah, walaupun manusia itu bengak-bengok ihdinas siratal mustaqim, minta ditunjukkan jalan yang lurus, aku tidak akan berhenti dan aku akan terus-menerus menyesatkan manusia itu. Carane piye? Tsumma la'atainahum min baini aydihim wa min khalfihim wa an syama'ilihim wa an aymanihim wala tajidu aktsarahum syakirin. Aku akan mendatangi manusia itu dari arah depan, belakang, samping kanan, samping kiri, tak kepung. Jadi setan ini sampai ngono lek nggodha menungso, diserang dari berbagai arah, berbagai penjuru, depan, belakang, kanan, kiri, dikepung manusia. Tapi lek menungsane cerdas, sik roh rahasiane. Yang disebut setan depan, belakang, kanan, kiri, ada yang tidak disebut atas dan bawah. Artinya sepanjang manusia itu masih mau nyambung ke atas melalui zikir kepada Allah dan menyosop ke bawah, menjungkel, sujud, sholat, selamat, aman dari serangan setan. Wongi janji saya gelem zikir, saya gelem sholat, aman teko setan. Mulane leh zikir terus nggih. Leh sholat dijangkepi nggih. Wis lek iso ya sholat fardu lengkap plus sholat sunnah. Latihan tahajud, hajat, witir, duha, awabin, rawatib, qabliyah, ba'diyah ngono. Aja kaya ngene-ngene iki. Salat fardu 5 sik dinyang. Sing dilakoni mek loro, subuh, dhuwur, asar gak, mek isya karo magrib. Iki jenenge wong Islam sing mereke mik sagrib. Salate mek isya karo magrib. Kadang harusnya sehari 5 kali didadekke 5 hari sekali. Ropelan to usul li fardhu subhi wad dhuhri wal asri wal maghribi wal isya'i oplosan lillahi taala. Takbir langsung double 5, Allahu Akbar bar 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 bar. Rukuk pisanan 5, entul jendit entul jendit entul jendit entul jendit entul jendit. Pancene cah gojlok. Wonge janji jek gelem zikir, jek gelem nindakake salat, selamat teko setan. Lho setan leh nyerang menungso dari arah depan, belakang, samping kanan, samping kiri. Endingnya apa? Goalnya apa? Tujuan utamanya apa? Wala tajidu aktsarahum syakirin, untuk mencabut rasa syukur dari manusia. Nah, ngono ya tan ya. Oh, setan yang aku. Jadi karepe setan ini supaya menungso ilang rasa syukure. Tujuannya ngono. Ngapunten ya. Setan ini loh, lek nang menungso sugih donyane sak pirang-pirang duwite sak arat-arat. Setan gak masuk angin, biasa sugih-sugih yo sak karepmu. Mbok akeh-akeh duitmu sak karepmu. Setan biasa, gak nesu, gak anyel, gak mangkel. Loh, biasa toh setane. Setan paling anyel, paling mangkel, paling nesu, paling gondok iki lek ana wong nguren ketandan kok pinter syukur, setan paling gak seneng. Ana wong nguren ya tangi turu kok alhamdulillah alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur. Wah, setan mangkelerang anyel. Sopo iki ngomong alhamdulillah hari gini sih alhamdulillah, paling gak seneng. Setan yang paling disenengi lek wong ketandan kene iki do ngersula, do sambat, banyak berkeluh kesah. Wih senengane setan. Ana wong nang wong kok dadi anakan cecek. Wong panene rapati apik ya.
panen ra dadi. Dagange kulaan karo dodolane ra imbang ya. Setan seneng. Lho. Soale ngeten Bu nggih. Bu, setan paling geting lek ana wong ketandan pinter syukur, setan paling seneng lek ana wong ketandan ngersula berkeluh kesah. Soale setan ki nek ana pengajian ngene iki ya teko. Lah terus setane nyimak. Lah kok ana kiyaine nerangke to, la in syakartum la azidannakum. Kowe nek pinter syukur ditambahi kenikmatanmu. Wala in kafartum inna adzabi lasyadid. Tapi nek kowe kufur nikmat, siksaanku sangat pedih kata Allah. Setan ngerti, oh dadi menungso ki nek pinter syukur nikmate ditambahi terus karo Gusti Allah. Tapi nek kufur nikmat, disiksa sing pedih karo Gusti Allah. Berarti menungso kuwi ben disiksa ben rekoso kudu kufur. Lah setan ngerti. Maka setan selalu berusaha piye carane supaya menungso ki do kufur. Orang yang berada dalam cengkeraman setan, jak syukur ki angel. Monggo Bapak Ibu sing kathah leh syukur dateng Gusti Allah. Mesti bantah, ya kono duwe akeh syukur. Nek kene ra gablek duwe syukur. Nek duwe akeh penak syukur alhamdulillah apa alhamdulillah wong apa-apa duwe akeh. Lah kaya ngene-ngene iki wong kere kok ora ndek duit akan syukur. Bu, tapi jenengan kan diparingi iman dadi wong Islam, jenengan ya waras ya sehat. Nah sehat to nek ra ndek duit ya milih lara duwite akeh. Ngeyel. Padahal nek wis kadung lara, Masya Allah. Wonten kanca niku opname Bu ten rumah sakit. Ya mesti masa opname nang gerdu. Niki apa bantah kok soalnya. Kula kan disanjangi, kula pengen besok tanglet, manggene nyang di ten VVIP pancene wong sugih. Ten kene ruang Al Firdaus. Tak pikir Al Firdaus iki jenenge swarga paling dhuwur. Begitu kula ndugi, saestu ruangane niku eksklusif. Kamar tamune mawon wombo luas. Ber-AC, ana kulkase. Nggon turune kuwi kena disetel munggah mudhun ngene ambene. Nah aduse iso bluron. Jangan nganggo air hangat, air panas, air dingin, disuguhi koran, dikei jajan macem-macem ya Allah. Tapi isine wong gereng. TV disetel nesu-nesu. Ngerti wong loro nyetel TV, patenono. Diaturi niki koran anyar. Ora koran-koranan, ra gagas koran. Wong loro iki butuhe ming waras. Kuwi padahal loro jasmani, ming loro awake, ming loro badane. Apa maneh yang sakit itu jiwanya. Nek sakit jiwa malah parah. Oh nek sakit jiwa niku Bu, Masya Allah. Uripe rekoso lho padahal. Tangga tuku sapi no dilebokno ati beleng. Ya atine lara kabeh wong sapine nyundang-nyundang nang jero. Tangga tuku sepeda motor lebokke ati beleng, panas atine wong kedos knalpot. Tangga tuku mobil ngono ku ya Masya Allah, pencap-pencep. Gitu Pak. Mobilnya ditumpaki simpangan, ditekoki di sopo. Monggo Mbak. Ya. Padune pamer wi pamer, setan nok. Pamer. Di mobil pamer. Nah sing di mobil kan ora krungu. Akhirnya dikandani koncone. Saman wingi ketemu wong nyopo ngono ya. Iya, nyopo? Mau sampean dilok-lokke. Lah salahku apa? Mau dipadani pamer sampean, diarani pamer soalnya nyopo. Mulane soalnya ketemu wong kuwi ra usah nyopo, wong kuwi ra kenekan. Akhire numpak mobilnya petuk, ora nyopo, ya dilokke. Sombonge. Lagi di mobil ora gelem nyopo tangga, sombonge. Wis ngono kuwi wong nek kena penyakit ati, penyakit jiwa. Dulunya sama suami nggak ada masalah, tapi karena tetangga bangun rumah beli mobil, wah sing lanang diunek-unekke. Mas, deloken ta wing ngarep omah kuwi. Omahe tingkat loro, mobilnya anyar. Nah, sampean yah mono yah mene ra ono perubahan. Aku nyawang samane kok mblenek. Wong lanang kok keple ra iso apa-apa.
Lha sing bangun omah tanggane sing remek bojone. Pemane wong wedok kene ketoke lambene iso sing lecek. Makanya aku syukur alhamdulillah ora dadi bojone wong muren. Umpama entuk wong kene ya nyonyor paling aku. Halo. Halo. Ya Allah. Urip niku paling penak lek disyukuri. Sing qanaah jare wong Jawa nrimo ing pandum. Masya Allah nikmat. Rungokke to. Walaupun rumah sederhana nek disyukuri ya Allah tentrem. Walaupun mangan sederhana ming sego karo sambel kecap plus sate. Ya Allah ayem. Yo sekali-kali to yo, sekali-sekali. Korban oleh daging korban dum-duman terus di sate, tinggo ngempal. Ya Allah ayem. Tapi lek gak disyukuri semua jadi jelek. Kalau disyukuri semua jadi indah. Omah iku nek disyukuri alhamdulillah wis iso duwe omah ya Allah. Penake ngono. Tapi nek gak disyukuri ya bener duwe omah ning urung keramikan. Kelapon ya urung iso gawe. Apapun kalau disyukuri jadi indah. Bojomu lek mbok syukuri indah, Bu. Ora ngandel kok bojomu turu senteren. Apane? Kabeh diurut kon dhuwur mengisor. Nang syukuri alhamdulillah ya Allah. Aku kok duwe ingon-ingon kaya ngene iki. Mbok ngene dapurane iki ya sing ngramut aku. Polahe ra karuan go ngingoni aku ngragati aku ya Allah ya Pak biyen gagahmu kaya ngono saiki kok rupamu kok kaya ula dumung ini. Bu ten Jepang sapa ngomong adoh men. Pernah diadakan penelitian air niku di uneni sing apik-apik, diomongi dengan kata-kata yang indah, diomongi sing apik-apik, akhirnya diteliti nganggo mikroskop, iku molekul-molekulnya iso tertata rapi, tersusun indah, banyu tersusun indah. Akhirnya ora nek ngombe aku. Terus banyu ganti dipisu-pisui. Nek urusan misui sing pinter blok ngono kuwi. Diomongi sing elek-elek dipisui. Lho molekul-molekulnya malah semerawut ra karo-karuan. Nah, manusia ini kan 80% terdiri dari unsur air. Iya. Jadi misalnya cahku ya sing lemu dhewe kuwi. Umpama kok bobote kuwi 50 kilo. Ya 100 lah, 100 umpama. 100 kilo. Itu yang 80% adalah air. Jadi ndekne kok umpama dipeme nganti garing kemringking, kuwi bobote karek 20 kilo. Kan yang 80% itu air. Menungsoi. Mulane lek katik gak oleh banyu, mati. Halo? Nek banyu diomongi apik tersusun rapi, molekulnya indah. Diomongi elek tersusun jelek semerawut. Menungso yang ngono, sampean ora ngandel. Anak sampean ya coba sampean lem, sampean ngomongi sing apik. Anak ibu pinter, ngajine sregep, sekolah pinter, nek karo ibu ya manut, engko lak wajahnya berbunga-bunga, berseri-seri. Indah. Njajal anakmu nang ilok-ilokne seneni amuken, engko lak raine teng peletot. Dadine yo ngene-ngene iki. Makanya kalau nyawang mriku kalian nyawang mriki beda. Sing kene kan tak omongi api-api, indah-indah. Bareng kene tak loke ini Masya Allah. Halo. Yo sik cuwi piye wis sak jam setengah.
Bu, bu, disyukuri lebih-lebih nikmat kemerdekaan. Sampeyan ora melu ngopo-ngopo kok. Mengkari ngisi dengan cara menjadi anak bangsa yang baik, yang bermanfaat. Rungokno to? Sampeyan dadi apa wae, kuwi lek dudu cita-cita, dudu target, dudu tujuan. Itu hanya sarana. Mau jadi petani, mau jadi pedagang, mau jadi guru, mau jadi tentara, mau jadi polisi, mau jadi ustadz, mau jadi apapun, mau jadi dokter, bidan, itu hanya profesi, itu bukan cita-cita, bukan tujuan, itu hanya wasilah. Tujuannya apa? Satu saja, dadi wong sing manfaat ngono. Mbah umek mulih nang mulya kowe kok iso nggawa koncine mbok gawa ngono kok, koncine mbok gawa ngono kok. Kok bingung. Ngarep dikunci ya nyongkel nguritan. Biasane mbrosot kok nguri ngono kok. Halo. Halo. Dadi wong sing manfaat. Wis jam 12 semponan. Kowe ora melu berjuang musuh penjajah kok, berjuangmu saiki beda. Bapak Ibu nun sewu, ngono kadang dikon nyanyi lagu Indonesia Raya kuwi ora iso, ora gelem ana sing ora apal. Lah sing mbok apalke ya mau. Lho ngono kuwi. Kongkon hormat nggone bendera merah putih ya ora gelem. Itu dibelani dengan toh nyawa pertumpahan darah. Mbok arani musyrik, mbok arani kafir, koclok kowe iki. Menghormat kok iso kafir, nek nyembah ora entuk, nek menghormati ya ora apa-apa. Kowe menghormati wong tua, menghormati guru, entuk ora? Angsal mboten? Nah sing mboten angsal kuwi nek nyembah guru iki mboten angsal. Menghormat bendera merah putih, ya oleh wong trimo menghormat ngene. Sing ora oleh kuwi nek nyembah bendera kuwi ora oleh. Kata-kata menghormat karo nyembah ora iso bedake to, blok-blok. Embo. Lah ngisi kemerdekaan niki carane disyukuri. Leh syukur piye? Tasarrufun ni'mah fi mardatillah. Mendaya gunakan nikmat pemberian Allah itu untuk melakukan hal-hal yang mendatangkan ridhanipun Gusti Allah. Ini sampean ibu urusane anak, ya anak dididik digula wentah sing sae. Wong tuwa ndek tugas. Ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. Nek mumune Allah kaya wong sambat kakean utang ngono. Wahai orang-orang yang beriman, jagalah dirimu dan keluargamu, istrimu, anak-anakmu dari siksa neraka yang bahan bakarnya adalah manusia-manusia. Gak gelem diarani manusia. Dan batu-batu. Di sana ada malaikat-malaikat yang ghiladun, gilani, syidadun, kereng-kereng, keras-keras, kasar-kasar. La ya'sunallaha ma amarhum wa yaf'aluna ma yu'marun. Tidak pernah mendurhakai apapun yang diperintahkan Allah dilaksanakan. Tugas kita sebagai orang tua itu menyelamatkan diri kita dan keluarga kita dari azab neraka. Ketika ayat ini turun ada sahabat yang nangis gak karu-karuan, nangis. Ditangleti kali Kanjeng Nabi. Nyapa awakmu kok nangis? Kanjeng Nabi, ayat ini sungguh sangat berat. Sungguh sangat berat. Saya diperintah untuk menjaga diri saya dan keluarga saya dari api neraka. Saya menjaga diri saya sendiri saja berat. Saya saja belum ada jaminan bebas dari neraka.
kula mawon durung karuan selamat teko neraka kok ken nyelametke bojo kula, ken nyelametke keluarga kula, anak-anak kula mawon dereng karuan leh mlebu swarga kok. Wong kula njaga awak kula dhewe mawon kangelan, apa maneh njaga anak-anak kula, bojo kula njaga mripat kula mawon niku kangelan. Ana wong ayu ya arep ndiluk ya angel ra karuan. Apa maneh kaya ngono kuwi, motone senengane ngincenge wong adus ngono. Kula niki badhe njaga kuping kula niku nggih angel, njaga kuping kula dhewe mawon angele ra karuan. Lek ana wong ngrasani ngoten niku kula arep nyingkrih ngono ku ya angele ra karuan. Padahal sing ngrasani wis bisik-bisik lho. Ngono ku kula nggih malah nyedak kok. Ngopo to? Ana apa to? Ana apa? Kula arep njaga cangkem kula dhewe niki mawon nggih angel arep ora ngrasani ki ora iso. No pengajian mawon nggih sik ngrasani. Ya kok sing dirasani tanggane mergo tekane telat apa mergo ngantuk apa mergo wayah ngaji urung ndonga kok wis mulai dhisik. Ora nanggung-nanggung kiyaine sing dirasani. Rumasane aku ora ngerti ngono nek dirasani lagi munggah panggung sing ngrasani kok ora padha ya karo fotone. Ngerti aku. Ya ana sing ngomong, "Ya ora padha tenan kok, no TV-TV kaya ketok ireng." Tapi ya ana sing ngene, "Tibake ganteng asline." Yes. Makasih. Kula njaga tangan kula piyambak mawon angel, kon nyekel tasbih wer nang terus wiritan Sumyati Sulastri angel. Nggih tangan kula niku kudu cengkeling, kudu wis mbah ra karo-karuan. Jaga sikil kula dhewe mawon nggih angel. Lha niku kok dikongkon jaga keluarga kula, dikongkon jaga anak kula terus pripun ngeten iki. Kanjeng Nabi senyum. Wis, fadzakir innama anta mudzakir. Wis pokoke elingke keluargamu, tugasmu ngelingke. Ngono. Nah kaya kula ngeten iki tugas kula kan ngelingke, nyampeke, mboten mahamke. Paham apa gak paham urusanmu. Mergo ana sing pinter, ana sing goblok. Dadi ngene iki ana sing paham, ana sing ora mudeng. Nah, tugas kula mboten mahamke jenengan, tugas kula mung nyampeke. Halo. Jadi orang tua yang sukses itu orang tua yang mampu menyelamatkan keluarganya, terutama sekali istri dan anak-anaknya. Halo. Dari adab neraka. Itu orang tua sukses. Kayak Nabi Yakub alaihi salam menjelang kematian. Wa idh hadara Yaqub al-maut idh qala li banihi ma ta'buduna min ba'di. Nabi Yakub badhe sedo niku putra-putrine klumpukke, anak-anakku, sok nek bapak wis gak ana, wis wafat, apa sing mbok sembah? Agamamu piye, ibadahmu piye, akhlakmu piye? Qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahim wa Ismail wa Ishaq ilahan wahida wa nahnu lahu muslimun. Bapak ampun kuwatir. Kula sak kadang sedaya putra-putri panjenengan sampun sarujuk sepakat nyembah pangeran panjenengan, pangeranipun bapak-bapak panjenengan Nabi Ibrahim, Nabi Ismail, Nabi Ishak, pangeran ingkang tunggal Gusti Allah. Nabi Yakub ini orang tua yang sukses. Wong tua sukses ngono kuwi. Ya nek wong nguren ora rumangsa sukses alhamdulillah anakku saiki wis dadi wong kabeh. Ya anak 5, wong tuane wis tuwa, wis sepuh ngono kuwi, rumangsa sukses alhamdulillah. Anak 5 ya wis tak gaweke omah kabeh, wis entuk bagian sawah kabeh. Sak wayah-wayah aku mati wis enteng. Ukurane rak ngono to. Wong tuwa oon. Ya perkara omah, sawah, tanah wis dindum diwehke anak-anake nganti wong tuane ora oman bagian, dadi mati kuwi lho ora krumat. Lah anak-anake do geger kok. Wong tuane wis ora oman jatah. Anak-anake arep nyelameti do geger. Nek wong tua cerdas ya ora, anake paringi ilmu, paringi akhlak. Dongake
Ora ana nyang akhirat pertanggungjawaban. Kowe mati mbiyen anakmu mbok keke omah apa ora, mbok bagi tanah pirang hektar, mbok kei dhuwit pira, ora ana ngono kuwi. Mbok seteng gepeng ora tinggali warisan donya, ora dosa. Wong tua cerdas, anak didik bekali dengan ilmu manfaat yang cukup, akhlak yang baik, donga pasrahke nang Gusti Allah. Ana tanah luweh, do nggo lunga haji, nggo lunga umroh. Wong tua cerdas. Ora ana critane anak sugih perkara warisan. Ngapunten, aku goleke lek ana wong sugih teko warisan. Ibu bapak, kula niki kok umpama njagake warisan, kere kula, melarat kula, ora iso sugih kula. Lho kok umpama kula njagake warisan ora iso sugih kula. Buyut kula sugih, duwe tanah 100 hektar. Lah buyut kula niku duwe anak 10. Berarti setiap anak siji termasuk mbah kula entuk bagian 10 hektar. Mbah kula duwe anak 10 termasuk bapak kula. Berarti untuk bagian 1 hektar bapak kula. Lah bapak kula anake 5, aku mek uman 200 meter. Kuwi lan jagake warisan. Lah aku duwe anak loro, anakku kaya mek uman 100 meteran. Mulane ora ono critane wong sugih perkara warisan. Orang kaya itu bukan karena warisan, tapi karena rintisan. Perintis bukan pewaris. Pelopor bukan pengekor. Gue paham boh enggak. Loh kalaupun dulu orang tuanya kaya, anaknya kok sugih, itu karena memang anaknya bukan hanya sekedar mewarisi, tapi memang betul-betul merintis dari awal. Nek mengandalke warisan, ludes cures entek donyane. Orang-orang sukses itu adalah perintis, bukan pewaris. Mau mikir ya wis kadung tak endem. Lu sampean kok gaya banget, gayamu lho kok kate arep njamin rezekine anakmu lho. Kuwi kan kaya, tak kei iki uripmu ben kepenak. Urusan rezeki kuwi hake Allah, tugase Allah, ora tugasmu sebagai wong tua. Nahnu narzuqukum wa iyyahum. Aku sing ngekeki rezeki kowe karo anak-anakmu. Kuwi hakku, tugasku. Lah tugasmu nyelametke anak-anakmu teko neraka. Ngono lho, Blok. Paham mboten? Mulane sampai tekan wis sepuh upamane anak lanang kudu diawasi terus. Tetep lho Pak, didampingi, dibimbing, dikontrol, digulawentah. Lah Nabi Ibrahim niku lah didik Nabi Ismail, ngantos Nabi Ismail pun omah-omah pun nikah, gek terus dididik. Mboten kok terus dicolke wis rabi colke, mboten. Sampun nikah, sampun berkeluarga, dirawuhi kalih Nabi Ibrahim. Langsung Nabi Ibrahim nuturi, nasihati, ditingali. Ismail, dalem bapak, aku kok kepingin lawange omahmu ngarep iki diganti. Itu kinayah, simbol. Maksudnya Nabi Ibrahim melihat istrinya Nabi Ismail itu nggak solihah, suruh menceraikan. Ini dengan bahasa, aku pengen lawange omahmu ngarep kuwi gantian. Artine bojomu pegaten gantian, dilakoni karo Nabi Ismail. Manut nyang wong tua, bekti nyang wong tua. Hal serupa juga pernah terjadi zaman khalifah, di zamannya Rasulullah pernah terjadi. Putrane Sayyidina Umar namanya Abdullah. Wis nikah, diparani kalau Sayyidina Umar. Abdullah, dalem bapak, bojomu pegaten, aku gak seneng akhlake elek. Tapi kula tasik cinta, kula tasik tresno, pegaten. Sayyidina Umar langsung mulih ora pamit. Bingung. Iki piye karepe bapak kok dikokon megat bojoku padahal aku sek sayang, aku sek cinta. Bingung, susah madul Rasulullah. Ya Rasulullah, nembe mawon bapak kula niku rawuh ten griya. Kula kan megat bojoku kula padahal kula tasik cinta. Pripun niki Kanjeng Nabi? Kanjeng Nabi dawuh, turutono bapakmu, lakonono perintah bapakmu, pegaten bojomu. Ya Allah. Kula niki kok umpama kalih ibu kula kok diomongi, Anwar Zahid, dalem ibu, bojomu pegaten, tak pegat. Tapi gak mungkin, soalnya ibuku wis kapundhut. Ibuku wis sedo. Gak mungkin ngomongnya aku ngono. Lu sampai koyo ngono. Halo. Iki wong tua-tua Joko terus ngamuk ngono ora seneng mantu anakmu kandhani pegaten.
Kuwi ndelok-ndelok urusane. Engko pene gak rukun karo mantune soalnya sing wedok rontok cerewet sathike, aku ora seneng karo bojone. Pegat. Ya ora terus ngono, Bu. Woi. Ini artinya betapa wong tuwa ki leh nyang anak leh gatekke ngantos anak wis omah-omah keluarga tetep tanggung jawab. Sek terus kewajibane, ora kok diculke cul. Jam 12 lebih wis niki gak nyutuk wektune. Ampun. Lah wis sak jam setengah kok ora entuk rampung ya lambemu. Ngene kurang ya kapan-kapan ngundang meleh. Ngono kok repot. Lah ya nek pengen murah ya mudinmu dhewe kuwi undangan. Ora usah ngantri suwe-suwe. Saiki mudinmu mbok undang sesuk tekan omahmu, kowe digawake lawon diukuri pisan kowe. Moga-moga manfaat masalah barokah fid dini wad dunya wal akhirah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina amin ya rabbal alamin. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammadin wa 'ala alihi wa sallim. ورضي الله تبارك وتعالى عن كل صحابة رسول الله أجمعين والحمد لله رب العالمين. اللهم اجعل جمعنا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما. اللهم إنك تعلم ذنوبنا فاغفرها وإنك تعلم عيوبنا فاسترها وإنك تعلم حاجاتنا فاقضها. كفى بك وليا وكفى بك نصيرا. اللهم إنا نسألك الخير كله ونعوذ بك من الشر كله يا من بيده الخير كله. اللهم لك الحمد ومنك الخرج وإليك المشرك وأنت المستعان وعليك البلاغ ولا حول ولا قوة إلا بك. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار برحمتك وفضلك يا عزيز يا غفار يا حليم يا ستار يا رب العالمين. جزا الله عنا سيدنا محمدا صلى الله عليه وسلم ما هو أهله بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Nyuwun pangapunten sedaya lafaz lan khilaf. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.